Iki aku wis suwe ra ngedeke sapa? Biyung Bagong, apa mengko sik to. Aja marai salah tingkah sik. Iya, sapa lho kuwi Mega kuwi iya. Iki ana masalah iki ora kok aku ki kangen ngono kuwi ora tru. Ning iki ana wigati, ana pamundutan sing kudu diwaca karo kuwi. Oh, ya saiki ngadeg. Iya. Ora sasepate yane wis. Aja kuwi wis sapa-sapa kena kok ya, Tru. Iya. Penting aja sing wis keluarga lah. Iya. Resiko. Iya. Iki ngawur senan. Iya. Nggih, saderengipun ngaturaken kula nuwun kagem warga Condong Catur, nggih Mas. Nggih, niki acaranipun hari jadi. Wayangan hari jadi apa? Hari jadian kita apa piye? Piye ta? Kok melenyeng? Ayo aku ki melenyeng wis roh aku ki guru wong glece kok tak seriusi ta. Nah. Apa nih sing 7 Mei, Mas? Hah? Apane apa ta? Malah meneng di coklate mau nawane tok ora menehi. Sapa ta sing nawani iki? Aku nggowe acete isih lho. Sik diparingi aku kok. Ya engko sik to. Lho ayang entuk coklat lho. Gawe-gawe nek iki. Iki lho wacanen dhewe ana buktine kok ora nengane kok. Endi mau kowe? Ora cak-cicik. Nggih, apa wonten nawala punapa? Iki kok sik. Endi ya engke ya? Aduh, ilang kok ya. Ha iki diwacake. Nggih, tekan ora tanganmu. Ya tekan to ya. Iya. Oh, masih cepet soalnya kira. Iya, diwaca kabeh. Untuk Mega. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sugeng dalu Mazda, kula Mbak Sinten. Sumini lan Mas Adi, anggota Mazda Galover Jakarta. Nyuwun lagu nguciwat ingkang nyekar Dek Mega Prastiwi, sawer 500.000 matur suwun. Nggih, sampeyan nuwun. Sing endi cak arep pinanggane? Manut mawon Oh, wae. Wonten angenteni ta ya. Sangsaya dalu araras abyara kang lintang kumedhat tisti sonya tengah wengi lumrang gandaning kang puspita karangyawaning udyanira sang Dijawara lir
swaraning madu branta manungsung sarining gembang Sang Hyang Arga sumurping Sang Hyang Arga gumantos sing dalu cetha lamun wanci ratri jumedhul saking perang wetan mawa cahya sumamburat kumadhaping sasangka lampahing sasangka saya manengah tetela lamun ta mapan wonten gegalenganing lakon lumengser mangulon tetela manjing wonten ing wanci madya ratri madya tengah ratri dalu dumunung wonten ing dalu ana kang nyebutake wis wancine gara-gara Sukramengkara tumpak mendo tete kanapa sumor cita anggara rekata Buddha Maesara Spati mintuna eka twitri catur panca sasapta asta nawadasa ing apa tukang dadi petandari kang guru-guru nalika semono mungkin Arya Angremati wijil repat Ponokawan Kilora Bagong Kilora Semar Badra niku lan ala garing saha Kilora Petruk Kanrong Blengkeng sami gegojekan madyaning alas ora hamba
Hop. Wis. Keploke lali rada. 2 minggu ora keplok wis lali rada. Ora masalah. Sing jeneng wong ki mesti nganggo lali. Wis kula nuwun Kalurahan Condong Catur. Wonten ngersanipun nggih menika panjenenganipun sik catetan kulur. Nggih menika Bapak Lurah panjenenganipun Bapak Haji Reno Chandra Sangaji. Wah jan asmane saestu merbawani tenan wah jan luar biasa. Papane ya jembar. Wis jan pokoke ndemenake. Ngene iki wah situasi ngene iki sing dikarepke karo para lenggah para miyarsa. Alhamdulillah bengi iki aku kelakon metruk ning Condong Catur. Malah aku mau oleh nawala nek di bawah tanggal 26 Desember 2023 tampil lagi di Balai Desa Condong Catur matur sembah nuwun alhamdulillah. Tanda tangan ketua panitia pun Bapak Haji Nuryanto atas nama Pak Lurah Condong Catur Bapak Haji Reno Chandra Sangaji alhamdulillah sing jeneng rezeki iki ya dilakoni yan kewajiban yo wajibe diangkati. Ora sah gagas pira-pira oleh pira-pira hasile wis sing penting nek wong pancen ikhlas budaya seni ikhlas lahir batin ki ora ngarep sing jenenge kaya-kaya ngono kuwi pira-pira ditampa. Mergo seni iki nek dituku cen larang nek dijaluk dinehne ngono. Ning ora kok njur ateges metruk rene iki njur gratis niku mboten. Niku mboten. Nggih kedah wonten. Cara-carane tukon bensin ngoten menika wajar. Sing jeneng desa mawa cara negara mawa tata menika. Kang Gareng. Rene wis ngenteni ta wae ya. Nembang sik, Tru. Ya. Kedhep tasma aku nyawang slendang biru. Kelengane metu kasih angin aku kaya ono nyampe rate solai SMS lagane gawe bingung kata kagunane kae Assalamualaikum, Gum. Assalamualaikum. Assalamualaikum juga. Wong salam ku wajib jalam. Nggih, Waalaikumsalam. Piye kabarmu wis suwe ra roh irungmu irung ming semene kok nang goleki ngono. Nah. Piye kahanan desamu? Aman. Aman tegese. Aku dadi RT reng. Ayo saking weles aku wis bot-bote men. Suwe aku dadi dukuh ning desaku tak dadi RT genti. Iya. Lah kepiye kok ana Bagong iso dadi RT iki ceritane piye? Wis ya mergo ceritane panjang, Tru. Lah. Mas Bagong sagah dados RT. Sagah. Aku ya wing waton bengok ngono mergo-mergo aku ler-lerane lho, Tru. Iya. Iki agen jago-jago kae lho, Tru. Iya, ke pendaftaran, iya. Lah kuwi urung ana sing daftar ki malah aku tiar-tiar mongko aku lungguh ning arep dhewe. Iya. Aku wis lenger-lenger kae ki malah Pak Dukuh ngono Mas Bagong sagah dados sagah. Oh bos. Mbok ora ngerti sagah apa penting tak sauri sagah Tru. Oh. Ya nek wong wareg ki ngantuk njur turu ngono kuwi. Ya ora apa-apa. Sing jeneng kewajiban ki kudu diayahi. Awas jan cilehmu dadi RT mletho awas ora. Aku mengarep nganakake seminggu tarian ping 8. Ya. Seminggu kemene 7 dina arep tarian ping 8 ki tarian apa? Wes. Kas. Apa kae? Wis sembuh ra. Kas arep tok nggo ngapa? Ya dinggo ngapa ta ngapa? Ya. Aku ora gendhe ketelu Tru. Kae ngomah kae talase kaca kae sela wong akeh banget. Ya. Eman-eman gur dinggo adah sawang tok.
kesenengan kemonggone aja ora. Ameng arep ya karepku iki etalas sing omah iki arep tak kebaki seragam. Ya. Ya kan ning telung anu kae, telung sekatan. Ya sing lor dhewe pinggir dhewe kae. Kae seragam nggo yoga. Ya. Sing tengah kuwi tak nggo anu iket. Ya. Terus sing kidul dhewe tak nggo jare. Alhamdulillah aku iki wis ana jarik rong setel. Oh iya. Ya mergo saka lehku nariki para warga lehku dadi RT kuwi lho. Kowe iki senengamu kaya ngono ora. Iki ya ming gegojekan to. Iya. Iki mau ana sing ngresake uler kambang. Heeh. Dipinangkani mundak ora prayoga kedadiane. Ya. Iki pamundutan ora atek akeh banget oleh. Heeh. Uler kambang ki mengko wae nggo. Hah? Lah iya maksud iki bar iki sik lho ora jenenge iki mau ya maca pamundutan sik. Ya. Terus ana meneh iki apa? Tembang tresna ana. Iya, sing sragen-sragenan kuwi. Iya. Tembang kangen, tembang tresna iki lagu dangdut katro. Iya. Asem nang copyright mengko karo Kimbol. Iya. Heeh. Ya ora masalah. Heeh. Enten melih tresna waranggana. Waduh. Waranggana sing ndi kuwi sing embuh. Ya mbok menawa ki nek sing jeneng sesama kanca sak grup pengrawit ki ya ana sing tresna waranggana. Ya. Sapa kuwi sing ngasta Jaipong. Waranggana ngendi? Kidul kana. Cerak pantai kana. Ha iya, ya ora mung kuwi nang tunggale kowe iki santai wae kowe nek tak sebut ngono ki aja kowe iki ora ndeweki. Iya. Iya. Sapa sing kon anu? Sing sepuh, Tru. Ya, Bulia, ya. Gara-gara tekan tengah telu santai mawon. Ya, nggo Bulia. Ya. Kae. Ngapa ora ning Waluya kok njengling. Slendang biru. Slendang biru. Amung ngene. Amung ngenaki hati. Ora tekan batin setiamu. Judulu. Selendang biru. Wis iki sak tetep ana janjimu wis kayak bar kuwi disuwuk gerobak. Oh iya. Heeh. Ya, nyingkat wektu ngono ku ya perlu. Iya. Ya. Tetep ono janjimu selendang Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Engko kayak bar iki kayak dolan karo sapa kae gremone sing punang nek. Oh iya. Ah iki wong meneng-meneng. Kowe iki ora ngerti wong meneng ya meneng. Ning wes di belakang mengerikan kan arep berarti. Iya. Iya, senengane kok. Amun dibuka wong kowe dolan ro aku kowe wis aku wingi wah lah kok kaya ngono. Iya. Iya. Ana pamundutan. Ana. Iya. Iki aku wis suwe ra ngedeke sapa? Buyung Bagong, ngomong kok sik to. Aja marahi salah tingkah sik. Iya, sapa lho kuwi Mega kuwi ya. Heeh. Iki ana masalah iki ora kok aku ki kangen ngono ki ora, Tru.
Ning iki ana wigati, ana pamundutan sing kudu diwaca karo kuwi. Oh, heeh. Ya saiki ngadeg. Ya. Heeh. Ora sasepate yane wis. Aja kuwi wis. Sapa-sapa kena kok ya, Tru. Iya. Heeh. Penting aja sing wis keluarga lah. Iya. Resiko. Iya. Iki ngawur senada. Ah, iya. Nggih, saderengipun ngaturaken kula nuwun kagem warga Condong Catur, nggih Mas. Nggih, niki acaranipun hari jadi. Wayangan hari jadi apa? Hari jadian kita apa piye? Piye ta? Kok melenyeng? Ayo aku ki melenyeng wis roh aku ki guru wong glece kok tak seriusi ta. Nah, Apa nih sing 7 Mei, Mas? hah? Apane apa ta? Malah meneng di coklate mau nawani tok ora menehi. Sapa ta sing nawani Aku iki? nggo WA cete isih lho. Sik diparingi aku kok. Ya engko sik to. Lho, ayang entuk coklat lho. Gawe-gawe nek iki. Iki lho wacanen dhewe ana buktine kok ora nengane kok. Endi mau kowe? Ora cak-cicik. Nggih, apa wonten nawala punapa? Iki Gus. Endi ya engke ya? Aduh, ilang kok ya. Ha iki diwacake. Nggih, tekan ora tanganmu. Ya tekan to ya. Iya. Oh, masih cepet soalnya kira. Iya, diwaca kabeh. Untuk Mega. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sugeng dalu Mazda, kula Eh, Mbak Sinta. Sumini lan Mas Adi, anggota Mazda Galover Jakarta. Nyuwun lagu nguciwat ingkang nyekar Dek Mega Prastiwi, sawer 500.000 matur suwun. Nggih, sampeyan nuwun. Sing endi cak arep pinanggane? Manut mawon Oh, wae wonten angenteni ta ya. Kuwi aja dibalekke no. Oh, lha piye tembunge sing apik? Dipek. Ya wis nek mau dhuwit. Nah, wong dingehne kono kok nah mau tulisane ya. Ulae ping sekilo wis ra enek pul iki ngapa. Ngene ra ya. Arep sing endi sik? Angenteni Oh, kemawon. nggih. Ajeng dibawani napa langsung? Nggih, dibawani mboten napa-napa. Oh, nggih. Langsung kemawon berarti. Piye ta? Aku wis seneng sing langsung-langsung. Kan busah basah iki. Busah basah. Anu ki lho, Tro, meng anu ki lho omong-omong tok. Basa-basi, busah basah. Heeh. Latihan bareng, latihan apa? Sembuh pokoke. Iya. Rinosa sayaka rasa seneng ati Ketana ya layo Mas kutut manggung. Ora nglecek aku. Wes, ku nek ro cah iki nglecek. Aja nglecek. Mah saru iki ning kelurahane. sumanding sisihmu
Mas, mang mirengaken. Apa? Kayak kon ngapa nek? Mong sliramu. Sapa ki? Sapa? Tanah liya. Sapa? Seliramu sapa? Semplok. Mula aku wingi jagong ketemu kono kuwi mak sentlup iki kok parfume Mega iki. Lah tukune barengan kok. Lek cah lanang nggo parfum cah wedok. Wis kono gawanen. Ya mboten to, nggih Mazda, ngoten. Aku tak mbeleni sing siji. Sampean kalih kula 5. Heh? Sampean kalih kula 5. Ora. Metik ijo gundule atos. Metik ijo loro sing duwe. Sing endi, ora? Oh. Kuwi kerep dolane nggon aku mengarep ngerti metik ijo. Lah niate elek kuwi. Iya. Tak tresnani lair ora nganu kok nudi napa niku jempol wis ngoten. Oh ya ora apa-apa. Sae, Pak. Sae, Pak. Sae, Pak. Sapa? Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni budane ing wahyu janji manten sasamemban jroning kalbu daku semua tak jenguk jamin reng janji kan nyata sirawang merek ati Rena bengi dadi aku tansah ngenteni moga tetep potan sasumete ati dewang kados lancen Sing fokus to, sing fokus mung krungu kluthak-kluthik semplok kluthak-kluthik kok wis buyar wae. ya ben ta Ya ben. Gayamu Kledang kledang kae teko anyata janjine Iya. denen citra kelengalit bisa saupama jalani
matane kaya ngene kok. Wis kokono iki matane kaya ngene matane. Jengkol ngerti ra? Dasane matane model-model kok ngene kok. Ana ora trimo ya kana ngatakso ning kayangan. Tak kira kana harus semplok ngono. Ya nek arep ya kana ora masalah, aku kuwi wonge los. Heeh. Enggak iya rek, enggak iya. Jodoh itu di tangan Tuhan. Arep ngopo kowe ya? Njur pasrah. Iki ora kok pasrah ora kok aku njur ngiklaske kowe ora. Wong ki nek levele tertinggi mencintai iki ngiklaske, ngerti ra? Oh. Gene kok ya gampang panas. Hah? Aku Gene kok makane gampang panas. aku njur mlebu kulkas kok. Kledang sampun katur Kang Mas Kakang. Kang Mas Kakang semplok kowe. Nggih sampean katur Mas Da. Heeh, lak ngono. Matur suwun. Nggih sembah nuwun ugi. Ya. Rang, gandul dasmu. Lho. Iki ngapa ta ki? Ora apa-apa. Aku ora emosi karo le ngrebut ki lho, ngenyeke iki lho. Lha baro ngejeni ngene ta. Titane wae sesuk-esuk deloken wae. Ngarepan omahmu. Ora.
Heeh. Aku ya curiga. Iya, makane ana tetembangan tresna waranggana kuwi ya kuwi. Iya. Ha iya, heeh. Ana dalang karo sinden wae lumrah, nek jaga karo sinden ki apa ora saru karo sing ning ngarep, Bro. Ayo. Lho lek suraman WA. Arep ngeteri bakmi iki koyoke. Selamat malam Mas Das, salam nggo Pak Jati, Pak Ipung, Mas Sulis, iki aku ya melu enton streaming. Oh ya, mbok dikai lelakon si Deman. Oh nggih, mungkin enten wektale. Ya. Heeh, karuane le ngetri bakmi rene mono langsung tak pinangkani, Tru. Iya. Diteri bakmi ra iso mangane kok wis iso nggo ambu-ambu ya.